Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, lagi adzan. Saya lagi adzan. Oke, lanjut. Iya, Mas. Kita kene iki wetan kidul loh. Wetan kidul malah. Iya, kudune malah. Wetan lor. Jadi ki alhamdulillah mangkat neng Banyuwangi wis tekan perbatasan Banyuwangi Jember. Me cek lokasi. Masuki Mas Haris. Kaleren ya pada ya? Hah? Kaleren. Kaleren ya? Kaleren. Langsung Ini gas. rampung jam 6. Jam 6 nang langsung sawahan. Jam 6 ngeter ke arah tanah sawahan. Langsung metok Mas Haris, langsung bablas. Langsung budal. Tuh pokoknya. Berarti engko lewat sing kono wae Mas, sik ndi? Sing sampean arane Panturaya ya? Iya. Kali lihat kono. Ini daerah tinggi ya jenenge ya. Perempatan Pasar Taman Agung. Kurang menit. Kurang menit. 19 menit. Berarti 20 kilo. Ya sekitar ya. Sekarang. Coba tah. Jadi kok cek lokasi, ukur-ukur, terus gue. Terus, ya nek, Gusti Allah maringi dalan rezeki nang kene ya, alhamdulillah. Nek ora pun juga alhamdulillah. Sama pengobam. Wih. Bisa dolan-dolan refreshing. Oh, jadi masuk iso apa dolan-dolan refreshing dibayari wong. Disangoni wong. Disangani wong. Disangoni. Iya. Ya tetap bagaimanapun kita berdoa semoga aja nanti cocok. Jadi Gusti Allah ya maringi rezeki. Nanti Mas ya. Sanggo nambah silaturahmi juga yang pasti. Mas Haris rung turu, mau le turu neng apa neng res area lungguh kayak Mas Haris. Itu ngantuk ya sakit. Panas pol ning ngene. Panas pol. Iki panase ame padha karo Kenong Arjo. Padha panas Jawa Timur berarti rata panas Rata panas Jawa Timur. Oke lah, kita lanjut neng lokasi. Nah, alhamdulillahirobbilalamin, ini sudah sampai lokasi. Jadi ini mau direnovasi. Itu terus bagian sisa-sisa pengerjaan mau dilanjutkan. Bismillah, semoga nanti lancar. Nah, lokasinya semi mezanin nih berarti ya, bukan 2 lantai, mezanin. Wih, ini juga ada ruangan bawah, nggak tahu ruangan apa. Nah, Haris saya masuki Pilar itu kon. Hah? Pilar itu kon. Iya tuh kon, tutupan langsung. Wih, iya Mas, Pilar GRC tapi berat jadi. pilarnya isi GRC. Iya. Papan ya. Oh plafonnya dong. Ntar langsung GRC tapi berat jadi. Oh iya. Oh ntar langsung tutup GRC iki. Iya. Iya. GRC tapi berat jadi. Oke. Kalau ini gue suka yang juga. Tetap MU ya. Jurane nganu nerapin motor kuwi. Kelas iki kan taklat. Motor. Dadi lengkap to Mas. Coba buka ruangannya Mas. Jadi ini dapur ya. Ini dapur. Ya, ini dapur. Hijau. Ini urutannya.
terus tawon nanti aku Mas. Ini Kayak jadi tanggal kita. tanggane juga top ya rada di tengah iki tuh Mas piye Cara kurang maju. core sing iki ya Ngerapi dulu. astagfirullahaladzim awan Mas nempel yang ngono mah oh kamar ada kamar mandi dalam instalasinya oh wes terus loh lagi kabelnya kan dia kabelnya tak orang ini kabelnya kan dia Ya makanya ora wis iso nyala Mas iki nyala kok guys oh pembuangan septic tank sama pembuangan air kotor cair oh ada anu apa jenenge apa ki jenenge kayak balkonan gitu loh jadi ono kuwi ne ono apa jenenge antara lantai naik neng lantai iki apa jenenge kuwi lali aku elevasi kenaikan elevasi lantai otomatis kene kudu digakno tangga ya iki ruangan nih bosan. Ditutup. hah Tangga mau. Iki kayak apa ya? iki perapiannya apa iya kayak roster aja malah angin-angin rono malah masuk oke lagi Dari yang biasa iki ya. iya Yang biasa kabeh. Iki yang biasa ada. Lapannya tak jadi. memang betul membutuhkan waktu Bikin anak Raisa juga lagi. iya mas susah ini mas di finish oh batako dini Iki ngene dhewe aja iso. pangane sing kene ya iki ngene wong Ya iso. Iki iki. kayak pipa pembuangan wis nyambung rung urung to pembuangan tinjane barang Urung. durung ya mas lah kan pipa sing gede dhewe sing piro patang dim apa telung dim kayak telung dim telung dim karo rong dim to kae ora patang dim karo telung dim mas pipa loro lho mas pipa loro heeh apa telung diman kabeh telung dim kabeh wih telung dim kabeh durung nyambung ning pembuangan kali. iya nek sing anu air kotore Tapi resapane petang iki. tinjane kuwi sapi tangi ning sebelah ndi ya Tapi kayak digoreng nang kali iki. mosok Kae lho. ora oleh mas pencemaran yo Enggak oleh nak anu. gak oleh jarene masuk arep diguang nang kali Biasane ya ngono. apa Mencret aku yen nang kali. Air sabun, air hujan gak apa-apa. iya nggih dadi Enggak boleh. ini baru beres-beres mangkat ning sawahan jemput Mas Faris terus mangkat rene Banyuwangi ini nah terus iya kita tetap pembenahan meneh paling nek tembok sih tak kei dasaran meneh karo nglepo ngaji pembenahan kolam kuwi iya astagfirullah tawon ya Allah tawon apa sih konsep pemain permainan elevasi ini bagus sih karena kayak bisa digawe ruang makan yang area ruang makan terus ini bisa dienggo ruang keluarga bisa ini kamar ada 1 2 3 4 ada 4 sing jowo ya mas ya karo ngarepan istirahat aja mas tangga iya tangga oh iya oke pembuangan apa ya Ini air bersih. bersih nyalure nang ora lirene iki lho mas rene neng
Oh, iki ya. Ini buka padahal tapi ya. Ini buka iki. Balik ke sumur kuwi ya. Tadi kalau sumur iki ya. Enggak tahu tangga. Heeh. Tapi gak sambung toh. Iya, Mas. Bu, calonnya pernah entuk iki. Iya. Bongkar iki. Jerahe kuno. Oh, wih. Iya, kamar. Kamar tamu iki. Wis kelaparan ya, Mas. Dijem kabeh ya? Heeh. Dijem kabeh. Ya. Iya, pusatnya sama. Ini kamar mandi. Iya, duduknya lampu nih, Mas. Oh, gede karena ini. Iki tinggal apa ya? Oh, anu. Apa? Nek wastafel ya paling. Ya, Mas. Iya, Pak. Ini kok nang yo isa. Ngerengke rambut, iya. Pembuangannya tapi ngono ya? Ceng Pak, ceng. Heeh. Nah, iki ngene penting nek. Tujuannya Iya. saya urung ya. Iya, Mas. Tapi iki sak tahun ya ya. Iya. Oke, iki Mas Yosian ya, saya kurang oke. Oh iya. Kolam berukur. Sekarang cek Mas. Iya. Jenengan Iya, motor suwun paringi, heh. Ngopi Kok ya, Mas? Sumo. Oh, dingenek kan sama. Oke, perjalanannya Mas. Ya. Aduh. Ah, Aduh. aduh banget ya. Aduh banget. 10 jam kok. Aduh. Latoi cuma Hitungane ya 10 jam. nganggo leren. Nganggo leren blas. Leren mung pira mau Sing pindho. pindho tok. Turune wae Karo turun rubung nyamuk. rubung nyamuk bablas meneh. Ra sida leren. Leren tok mung padhae mung sejam tok bablas meneh. Aduh tenan. Tapi ya kudu semangat arep meneh. Iyalah. Nah, golek sandang pangan. Ya padha karo dhewe rene kan ya diparingi dalan sing kuwasa. Iya, diparingi dalan rezeki Iya. kirana iki. Iya. Intine ngono ae. Nggih. Matur suwun, Bu. Matur suwun, Bu. Wah. Nggih, matur suwun nggih, Bu nggih. Matur suwun sanget, Bu. Nggih. Oh, ibuke Pak Norin. Kula mboten rewangi. Oh. Oh, nggih. Nggih. Mriki niki nek napa toko besi niku tebih mboten, Bu? Toko besi mriki. Wonten nggih. Nggih wonten tapi nggih tebih. Tadi tebih. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Nggih. Nggih, nggih, Bu. Nggih. Monggo tunjuk. Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah tekan. Tadi tidak dia kan apa? Dari Atau jeneng. beda. Banyak namanya. Gone ya apik. Tapi ya mau berapa ini. Ya kan sing kurang-kurang ya. Oke. Aku jare Pak. Saya suwene lagi nang. Suwe ora dilanjut ya, Mas. Toko bangunan. Oh, nggih, Bu. Oh, jalan raya. Boleh apa? Oh, mboten, mesti nek semisal mengke kan semisal mengke diparingi rezeki kan ngerjakke mriki, mengke diaturi kalih Pak Norin kan ngerjakke mriki kan kula saged pados toko besi nggih, Bu. Nggih. Nih kalih kula Toko besi apa toko bangunan? nggih toko bangunan niku, Bu. Nggih. Nari langganane gini. Oh, wonten nggih. Di Kutunggale tuku WC. Oh, nggih. wonten ageng mriku, Bu. Di Oh, nggih, nggih. Budi. Nggih, nggih, siap, Bu. Nggih. Kalian Ibu sinten, Bu? Bu Wiwi. Oh, Bu Wiwi, nggih, Bu Wiwi, nggih, siap. Matur suwun Bu Wiwi, nggih. Nggih. Kok kan pokoknya nek kono pesan-pesan dikirim. Oh, nggih, matur suwun Bu Wiwi. Lumayan plamir, plamir. Iya, pelamir, bukan cerdasan.
Lah iki kan ketok lah. Iki. Tak pamerane. Hmm. Hmm. Oke, Oke Mas. ditutup Mas iki. Nggih, ngeten derek perjalanan untuk mencari nafkah. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang kathah. Diparingi kesehatan, rezeki ingkang berkah, ingkang kathah. Nggih, matur suwun, dipun support terus, Ya. dipun pengestuni, dipun doaken ingkang terbaik. Semoga ugi kagem panjenengan sedanten. Amin. Ngaten. Siap. Nggih. Ya, oke. Pun wis ngono sik pokoke nek ana salah kata, salah ucapan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.